Piro mul? 9.000 ne pajak urip yo. Oke. 9.000. Motor sport mau 9.000. Lah digas lokasi Batem Jepon Blorol hubungi Kaji Mulyono. Oh, CB-ne iki piro? CB 9.000 ne. Lho. 213 yo. Mesin segel yo, Pak yo. Kena. Wah. Kuwi no. Wah. Glowing yo. Glowing. Seger waras, oke. Siap. Ngapit 2023 KM rendah bahane copoh. Lho. Bahane copoh. Mesin swagel hargane 28.500. Kuncine yo masih 2. 16 juta susuk 2020. Lokasi Batem Jepon Blora. Tuh. Glowing. 2014 15 awal regane piro? 17 meneh. 7.200.000. 7.200.000. Glowing mesin segel. 7.200.000. Ready Scoopy 2017 sama Beat 2015 platnya baru ini. Harga 13.600 untuk Scoopy. Untuk Beat ini harga 10.200.000 masih bisa kurang. Lokasi Batem Jepon Blora. Dudoi suwira ketok ning ndi cah dudo iki. Ketok ketet wis. Rego pira iku? Ya tak kei doan ganteng ngono lur. Iya, regane pira? Lulas iki ora nganti 15 juta lur. Pira? Wis 14 punjuli sak genam. Loh, 14 nek wis. 14 ngene wis iso teko pawon lur. Iya, heeh, lho, oleh. Neh. Jiyos. Mantap gawe dine ngene pira regane iki? Cak. Cuma 13 aja, Mas. 13 nego yo. Iya, bisa itu. Kilometer pira? 3.000. Kilometer 3.000. Masuk istimewane, istimewane. Istimewane ngene kok. Kaya anyar. Anyar. Cuma 23. 23. 23 saja. 10.000. Apa iki 10.000? Kau dine ngene 10.000. Iki oleh susuk iki. Lho. 2016 akhir. Mesinnya segel. Mulus iki orisinil. Cat ori mesin segel. Kilometer 30 ribuan. 2016. Cat orisinil mesin segel harga 13 juta. Nego dikit. Info mul, info. 2023. Regane 22 juta. Nego kilometer piro? Kilometernya 10.000. Kilometer agak 10.000. Istimewa. Orisinil. Orisinil.